luka. Kowe iki arep nyinden apa turnamen? Lah tenane wedok. Nyinden kok katoke Adidas. Timbangane ketinggal lato-latonipun lagi rangkepan. Mas, Oh. karo bojoku mulus piye? Ya dihormati. Heeh, bener iki. Nggih nyegerke swasana yo. Menyuro. Ayo. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang. Pancen ya asline wayang wong kok. Ya muduna kaloro. Iki sapa sing jenenge Uun karo Awimpah? Iki domestik Mbak Uun iki saka Bonsari. Madiun. Nah. Ya sosok ya saka Bonsari, sosok Bon Warum. Iya. Gumantung butuh apa ora kok. Iya sok poso kuwi. Aduh. Sinden kok cilik-cilik ini rasaku. Wah. Iki cara laute no tumpahan skoci. Cilik ya? Cilik-cilik. Heeh. Untuk penyelamatan. Ya iki veteran iki. Kok veteran? Digodhog rampuk. Iki urung ana gamelan ki wis nyinden. Ya ya. Mbuh. Oh rada petuk budal.
Wilujeng dalu Pak Po. Wilujeng dalu Pak Po. Lah, Yo piye? pake ngono wae kok Pak Po. Lampun sepuh lho Pak. Yo ning ora sik ben dikenal karo panjenenganipun Bapak Panglima. Jenengmu sapa? Dipun tepangaken. Nami kula Un Suprapto. Prapto ning ndi? Kirangan. Nggih. Kula Uun, Febri, Andari. Lahirmu dina Februari ya? Maret. Lu nganggo Febri iki? Febri iki biasanya lahirnya Februari. Lahirmu dina? Maret. Oh berarti mbokmu ngedene Februari, lahirnya Maret. Februari omahmu ngendi, Nduk, saya? Mboten kula beto. Ngomongane atos udah iki. Maksudnya alamate. Alamat. Heeh. Kebon Sari, Madiun. Kebon Sari Madiun cedhak ya, ditarik garis lurus tekan Bon Sari ya, Nduk. Nggih mboten menggok barang kok niku kok. Mboten lurus. Karepmu. Lah kok lurus lah wong menggok. Ngomong karo kowe sok Menggok tensine munggah. Ora ngurusi sing tuwa, sing bocah iki lho, cah lugu. Ya wir. Jenengmu sapa? Kula Umi Kong. Kok kono ki poh iku Kong. Oh, sapa? Umi. Umi sapa? Umi Hafifah. Saka ndi? Saking Pulung Ponorogo. Ya wis, kono. Aku tuwa, Mas. Agar kumpul karo cacah kene iki dadi tuwa ya. Mbok ngundang om ngono piye to? Ning saka Pulung Ponorogo. Nggih. Saiki domisili ana ngendi, Saya? Wonten Kendingan, Kendingan iki ngendi? Surakarta. Dalam rangka apa? Dalam rangka Memperingati. Hari Sumpah Pemuda. Kuliah ana ngendi? wonten isi Isi bagian apa, fakultasnya apa? Fakultas Seni Pertunjukan. Muridnya sapa? Kula muridipun nggih Bapak Ibu dosen. Ya pinter. Lagi iki lho, mahasiswa ora apal karo jenenge dosene ya iki. Ya wis dipinterke ya, Nduk. Nggih. Urung di bojo ta? Dereng. Pacar? Dereng. Bagus. Hati-hati akeh codot-codot ning ngene. Klebu ning sandingmu ku ya codot sing ati-ati. Wis ngawur lawa. Saiki nembang matur karo Mas Kangkok, kon nembang apa? Mas Kang, Mas Yoyo. Mas Yoyo. Boleh cara mono nang Rio ora tak jak lho. Kok sik to? Iki jenenge sapa? Mas Yoyo. Mas Yoyo ki sedulure Kangkok apa ora? nggih sedulure Mas Kangko, nggih sedulure Mas Kalinggo kathah kok. Lah iya wis Kok bener to. jenengan nyeluke Mas Kangko? Loh, lah iki Padine salah to. Oh, Kangkok bengi iki ning ndi? Ten Madiun. Lah kalau padha-padha ning Medion to? Boten lan jenengan derek sinten iki? Derek Pak Yudo. Ora, iki lho kok aku sekno langsung Pak Yudo. Dalange sinten yo? Sing bayar Pak Yudo, maklare iki. Lambemu tak kebrok digolek-golekne sandang pangan malah Iya iya. makelar. Iya iya. Oh, tak rewangi koperku. Iya yo Pak Kangko. Malah kleru. Malah Iki durare. nembang apa? Nembang apa? Sambung nganti dalu ngono. Oh iya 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 iya. Ya, pelok karya Ki Haji Sukron Suwondo. Bapake dhewe iki. Nggih, nggih. Nano. Yo. Ayo Un, sing sepuh sik Un. Ayo. Anu umure sing luwih akeh maksudnya. Ayo Bupo. Aduh. Senadyan to tangkep bumi Dayane kerupuk sangan ngene. Apa kuwi? Dayane kerupuk goreng sangan ngene iki. Ya ampene swarane sik gandang. Iya. nek teng ngene kula jenenge kerupuk upil niku. Ndah asine wong apa? Sak garis engkas Mbak Un.
Lani mas kang gemas hake mung sak cengkok ngono wis marake njaluk. Lho kuwi nate menjadi juara 1 sinden idol. Heeh. Zaman semono. Cengkoke iki jemaluk. Yo oper Mbak Ayo, Umi. Ayo. yakti pengen tembung neng kakungmu tan lila mesti Nonano. kandeking panggraita yakti ya angel nggonku Nom ayu kuliah lalen. Ngono rekae syutingan ning TVRI Jawa Timur. Saksikan saya ya, guys. nek ten TVRI kan mboten damel bawa, Pak. Bawa ya. Mboten. Lah ngangge apa? Nganggo sugeng bawa ora mlebu kok. Sing mlebu sugeng kok. Iya. Menika diklaturaken dumateng Bapak-bapak kepala desa dipun pandegani kalian Pak Lurah Kebon Agung Mejayan. Menika sami pinarak wonten ing wingking kelir matur nuwun. Nggih, Pak Lurah turi-turi putih. Nggih. Bon Agung kok. Ditatur ning Kebon Agung. Oh iya, Turi. Ayo. Yo, Om. Yen rina banget nglengkara Nene. Dukus. genti Aja kok kesruh to, Reng. Aku agar ana wong lalen malah tak ruwetisan kok. genti yayi sambunga ing wanciratri Yo, berdua. pun kakang datan nendra Un.
Sindu. Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala maula wala
gunaullah. Ha iya. Mbak Mano. Iki sik ana Bagong barang ning kene. Wah. Mriki lho Mas Bagong ngancani Mas Gareng niku. Iki lho, wis iki lho. Entek rantek panganan iki. Kok ya ngapunten mau dereng salaman kalih. Iya. Pak Dalang lho. Iki selerane kaya kowe bener. Pak, ya Allah. Kula didemek ngaten mawon pun meteng lho. Lha iki wedhus apa piye didemek meteng iki? Lah kula reden kok. Oh, reden to. Ngaturaken wilujeng napa niki? Enjing nggih. Wilujeng enjing Bapak Wabub. Pak Wabu. Matur sembah nuwun tasih Oh, kersa nggani enjing. Pak Hariwur. Pak Hariwur. Nggih, Pak Hariwur, mboten nyekar malih to, Pak? Aku kangen karo suarane Pak Hariwur. Ora kangen kali swantone napa kali nganune sawerane. Lho, Pak Hari benjang menika September badhe wayangan melih. Nggih, Pak Hari, kula tenggo. Penutupan masa jabatan menjadi Wabub. Kula eling-eling, Pak, bibar pandemi kalih tahun terus panjenengan nanggap. Ces ngono. September nggih, sepuntene mboten saged, Bapak. Lho ngopo? Nah, Wis September ana acara apa kok kowe ra iso? lah ra dijak. Wayangan keh. Nekat. Ya malu to kok. Heeh. Iki ayo. Iki ndang sing nyanyi sing nggih. ngene lho. Iki masukan kanggo kowe. Piye? Sok meneh dadi seniman sing total. Piye? Dadi pupuran yo tekan kene ora terus kene kok kaya ana ventilasine ning kene iki. Niku mau nggih salat tok. Nggih salat. Gosok-gosok ke sajadah kok piye. Wah. Ora apa-apa ning lak rada kopre papat. Kene Mas. Wong kula ndik jenengan. Oh, iki senengane sing suwek-suwek niki lho. Ngeten lho. Tuwek kok suwek. Anu ya, Mano. Dalem. Gawe senenge wong akeh iki gedhe pahalane. Nggih. Bengi iki kowe ning kene sempatno dan berbuatlah untuk menyenangkan orang yang mirsani. Injih kula nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem Pak Juremi nggih. Oh, Nggih, sapa? Pak Juremi. Yamene Remi sapa? Nganu WO Mas. Asmane Pak Nggih, Pak Juremi. Juremi. Tak kira mbok larang Remi Joremi. Matur sembah nuwun injih. Nggih, Pak Lakune mbok Juremi. bilih wonten pamundutan. Nggih, menika wonten caping gunung. Oh, Nggih, nggih. monggo menika saged utawi Nggih, sing monggo. tren-tren sakniki kula nggih nderek. Ah, Monggo Bapak. iya. Nggih. Tadah, pokoke. Remananipun Pak Wabub menika Apa-apa, Dok? samping gunung. Oh iya. Nggih. Ngerti seratenane Pak Wabu. Nggih. Nggih. Iki jenglengno kono kedatok sing suwek iki. Hah? Langsung napa? Oh langsung. Ora nggo bawa. Darmuji. Nggih, pun nganu pun injing lho, selak subuh. Nggih. Mas, sing semangat nggih. Langsung mergo bar iki selak tetek. Ah, iya. Kadang jeneng pundi? Kula pun mboten ngoten niku lho. Oh, alhamdulillah pun tobat syukur. Nggih. Mbok karo sing gedher ket mau ira-iri njaluk nomor telepon barang. Janur ajur kula kali niki riyen sepeda motoran. Oh gitu. Nggih, tanggapan dateng Trenggalek kula nggih kali Mas niki. Kula tasih prawanan kula riyen nika. Wis sing anu iki. Kok sing anu napa? Lho sing gonceng ki ya iki. Nggih, jaman semono. Wah. Kowe karo kowe iki. Ora. Ngakono ora. Lho ngakoni aku yo gelem. Jenengan ki aja ngono lho, Mas. Masa saiki awakku wis mbledah kaya ngene merak gelem jenengan. Sirin sempat duwe sito karo ki. Duwe anak siji ra nek dase kok. Terus to. Nah, ya hati-hati lho darahku iso mak swengok ngono loro iki. Mboten, kula mboten ngoten niku, Mas. Kejaba nek dikengken mboten ngoten. Kowe rung tau kena dompo to? Iki. Napa, Mas? Dompo. Dompo. Ayo dompo. Walah. Dompo. Nah, jek wau kok jenengan ki nek nganu kok iso klerwe ketoke kok kesel ngoten lho, kakak tanggapan. Arep nek aku lara. Mboten kaya. Saiki bawa ora to langsung to. Nggih langsungan mawon. Oke. Nggih, enggak. Waktune niku pun mepet. Sing ngendang langsung ketok pipa. Arep buka telo apa kok kendang? Mangga. Weh. Aja ngingeti aku to, Mas, isin aja. Kemenya iki. Sing biyen ya biyen rasa diungkit-ungkit to. Tak goleke sing kendaraane akeh, Nggih. sing nyaron kae lho. Kendaraane akeh. Moh kaya ora tau wadus. Kok bener. Ewas kita tenan gimana ora was kita. Ning pedae pirang-pirang juajer didusi kabeh. Wah, akeh Wonge sepedane malah tirakat. Alhamdulillah. Mergo banyune entek nggo ngedusi kendaraan dhewe. Dadi kados.
Ah iya. Inggih. Monggo. Monggo Mas Noval langsung man Mas Noval. Nggih. Ya. Caping gunung katur Pak Hari Wuryanto, ke Pak. Ada. Digawe jaranan ya Mas. Mangke sampean dadi ya Mas. Tumpakno Mbak Manwara. Lho dalem. Tumpakno. Nggih kuwalik to kok ya. Hah? Iki kuwalik to. Wale piye to? Ingsun ingkang niti. Apa ya Doyan kowe? bisa? Doyan kowe. Mendem sih. Wah. Mengko jenengan ndak ketek mangan klentheng. Napa? Wis tuwek ra iso ngalor. Wong tuwek pikirane peteng. Nah, Ora dilurusne yo. Jodoh. Aku begiki ternoda. lah ternoda napa? Aku mbok neke kethek mau. Mboten kethek. Trah munyuk. Ya Rok, ana Rok. Gerok. Yo. Sakare bisa genang desa Imam Robandi TS Sugeng Laras. Bapak Sami Jombatan. Ayo yo. zaman berjalan yara kelingan
di nganu nggih, direyokne nggih. Apa? Mangke di ponorokan iki. Oh, wih. Mana manut wis weh. Jenengan ki aku dangu mboten reok kali jenengan lho. Ayo perlu pisan nyeksa wong tuwa. Mboten nyeksa, jenengan diseksa nggih biasa. Kayak lho ya aja biasa to. Reng. Nun. Tintum loro. Hah? Iki potong milih ndi? Ngiwur bang isor. Aku alunggur ngisor kotekan no. Lah kok konekan piye to? Lagi ngene wis suarane cektok tek. Ayo malah kaya lato-lato ya, Rek. Iya. Saya wis tahu saiki. Ngerti kaya lato-lato. Sudah pernah merasakan lu? Ora ngawur, mung biyen meh anu. Meh napa mpun? Emrung. Lah engke kaya ngene kok lu berarti seliramu padha karo bapakmu. Kok iso? Bapakmu ora ngene. Putluk. Ben bengi iki nonton kok Pak Sukrono. Bingung Pak Sukron, kangko apa yoyok. Bapake yo kaya jagat idalan opo isine telu tok to. Ayo. Delok YouTube iki anake sing ndi sing tonton bingung akhirnya delok Mbah Narto. Mbah Narto gemblung. Sing anu kuwi sampak ora jelas kuwi. Oh, bluro. Oke. Yuk. Contoni. Kok mesti kon ngreyok. Contoni. Yo. Hey. Yo. Hey. Yo. Hey. Yo. Hey. Yo. Hey. Yo. Hey. Yo. Iki tale endi? Iki tale dereng lho. Hey. Kowe agar gelem joget tak undake Satpol PP lho akeh iki. Lah kula Wong tuwek wis pesisiran. Kula wedok kok kan reokan apa nggih sak? Apa ora ana wedok reok jatil? Ya nggih pun, nggih pun. Lah kula jarian lho. Ayo Mas. Dar. Mulune dar. Yo. Cara reok apa bal-balan to, Dar? Kowe iki arep nyinden apa turnamen? Lah terane Nyinden kok kathoke Adidas. Lah terane wedok tapi kan lho, kerangkepan sing penting lan. Timbangane ketinggal lato-latonipun lagi rangkepan. Piye kuwi, Reng? Lagi iki nek sinden iso kathokan cekak lho. Sing penting kan aku lak biru. Mas. Oh.
Lah kula wedok kok kon reok. Loh, lah kae jadil kae cah wedok apa lanang? Wedok. Lah kowe masa ora iso kalah karo kae. Ya wis ayo Jare ki cah Medion. kadung rangkepan kok ki menggone Mas ki lho. Hah? Oh iya ta. Katomu jar. Wah. Katomu digo Manohara pas ukurane padha. Kowe karo Manohara wis ngene iki. Anu lak ijol-ijolan iki mau. Oh jol-jolan. Ayo Mas. Kadung katokan kok. Oh iki Tampilkan nganggo kathok. Cristiano Ronaldo. Oh, apik. Iya. Bos. Ayah. Yo. Tendangan bebas. Wong reok kok tendangan bebas niku lho. Sing diserang kecamatan itu. Kecamatan Desa Gude kae. Kula trimane nyunggi merake kecil, kowe dadi merake Mas. Yo. Oh, dadak merak ayo. Pano. Aduh. Si ketara iki. Kok Ngapa? mules. Mules ngapa? Ketatap sirahmu. Nganu nuwun sewu Pak. Nuwun sewu Pak. Kamu itu melanggar etika di dalam wayang, Mbak. Lah napa Pak? Mula mergo sampean mergo nyale aturan tak kartu merah kowe. Ya. Alhamdulillah ya Allah. Mun sah repot-repot. Keluar. Alhamdulillah. Keluarkan iki lho maksudnya keluarno iki. Oh. Nyenengane ya. Niki ngapunten? Walaupun diwasa. Alah mboten penak ngoten niki kula lah. Aku sing cider. No. Aku sing cider kok ora entuk. Apa? Dedek terluka. Men mbok remo mbok ben. Saya terluka sing pundi? Dedek. Dedek. Kalau Dedek ora iso bangun kok. Lah mau Dedek bobo mbok entrok-entrok. Lah pancen terluka ya sudah digeraji pisan ngono. Ya coy. Mbakku ya guru iki tok. Makasih. Masih ada satu, Mbak. Mau digarap karo kanca-kanca men ketara yen aku iki dalang nom. Runtah. Ayo, kaya ngen TikTok-e Mbak Dinda pemain volley itu. Ayo. Manohara iki prabine permata tok lecet kabeh sikilku. Sapa mau sing kejatah mau? Sing ayo. Ayo sapa sing nyanyi latihan muntah? ayo, beri. Ayo muntah. Runtah. Ayo runtah. Sapa ayo. Kene. Ayo Nduk. Pokoke agarku sing nyanyi apik tak pek bojo. Ayo. Iki lho prawanane kaya aku wajahe ya, Mas. Sapa? Iki lho. Nah, ngene. Iya. Heeh. Bisa ya. Lagune ngene-ngene iki kan iso kaya Anggit Laras Prabowo. Apa meneh kuwi? Ayo. Kowe wasaku gawe grup kok sak cekeli ngono. Aku yo kaget. Yo, diaturake yo. Iki bakal disuwanke mergo dipundhut tanggal 18 sok runtah iki. Ayo. Ayo. Lagu bakal di kowe disuwanke sing kuwasa lho. Ayo. Lambene ora. Loh, sing kuwasa wilayah. Oh iya, sing duwe Sing nanggap wilayah. to. Kono kepenake. Ayo Raka. Nggih. Yo, diaturake. Runtah oke oleh Madangkara Group dados.
budaya. Iki grupe anyar meneh. Ini adalah support yang digunakan TikTok yaitu main volley Mbak Adinda Indah. Dasare sing nyanyi ayu-ayu iringane campur sari tanpa job. Oh iso. Sepi ra entuk tanggapan kok.